Kul ngucap sira Muhammad ini sak temene ingsun nuhitu dilarang sapa ingsun. An a'budu ing yen to nyembah ingsun alladzina ing perkara akeh. Tad'una kang nyembah sira kabeh tak buduna sing nyembah sira kabeh min dunillah sange saliyane Allah. Dados ladina teng mriki boten mesti manusa ya, apa saja selain Allah termasuk nyembah batu atau materi yang lain termasuk manusia semuanya dilarang. Makanya kalau maknanya orang kok wong akeh napa dilarang menyembah sesuatu selain Allah. Kul ngucap sira Muhammad la ta'ala atabi ora ana ingsun ahwaakum ing hawa nafsu sira kabeh fi ibadah dia ing dalam nyembah liyane Allah. Qadolal tu teman-teman sesat ingsun idzan nalikane mengkono-mengkono nak butuh ghairallah utawa ini tabi tuha. Lamun anut ingsun ha ing ahwaakum. Wa ma analan ora ana ingsun nak nuruti karepmu iku minal muhtadin iku setengah saking sing untuk petunjuk. Kul ngucap sira Muhammad. Niki ayat andalan Imam Malik. Inni ala bayyinati mir rabbi. Inni satemene ingsun ala bayyinati ing atase bangete jelas. Bangete kejelasan sing pertelo atau kejelasan sing wela-wela cara wong Jawa. Kejelasan yang begitu transparan, begitu absolut. Bayan tegese banget jelase. Mir rabbi sanging pangeran ingsun. Terus mugi-mugi ngaji kula jenengan dadekno gadah makom napa ala bayyinatim mir. Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulya-mulyane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknane pokoknya kehormatane umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo wis suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing rasa apa? Akhirnya kayak sadar, sing mulai kue neng kandungan sing rumat ya Allah, kue neng dunia sing rola jantungan paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimat tetanggenan neng Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami wa dzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean ning kandungane mbokku yo dhewean ning kuburan yo dhewean kok ngadepi hisab yo. Terus kowe apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Lho ya ora ono ngono-ngono. Mana takut apa iso maca jajal. Perkara tak. Jadi gue sawi ngalem itu, jajal waca ngarepku. Terus kayak muni piye? Ampun bersorak mboten saged Gusti. Iki ora usah engket tak kok ngarep repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayyinatin rabbi. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayyinatin rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nak kowe iki jek anut utekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita tak warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Kok milih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras. Mangan ben buat ibadah. Buat pidato lah cara kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok susah dadi wali. Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-belani dadi alasan.
Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Utek wae elek. Kowe peturu ben istirahat. Berarti ke didikte istirahat. Berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Wis istirahat ku sapa kok sampe iso dikte kowe. Mulane ora wali, mergo ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai isin. Kepengen sing dikte namung Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, dibeli jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Jebule sing kuat jagongane, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongane go jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenis kul ini ala bayinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang kita kok kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja mergo pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak mati, kudusane akeh. Jadi malaikat wis roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya-kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Dadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal wis karuan wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa sakune. Karena tadi mulane cara kitab hikam wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jare hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar itu. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah kata. Terus duit itu apa? Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit apa? Kan itu duit pangeran. Ya duit pangeran terus pangeran ngongkon sedekah. Jadi dikekno atas nama perintah pangeran kan koyo mau maklar ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak dia murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau apa kedadian ridane be Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek ahli sunnah. Yang Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusire ben ora tak ngene. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya enggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun rakaatuha indas sahri, kecuali rakaat-rakaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa. Karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong urip mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunya ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang ijo. Terus ngono muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong diutang BPKB, muak cemen. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israil delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mek sakmene. Jadi bumi iku mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang ijo kaya debu. Terus digone wong sakmene iki. Sing pengen ditronton, ono sing pengen muat.
Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa iki ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak. Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dul-dul. Zaman rong iso mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus bisa. Makanya pangeran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa'id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Kok ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil seling renang. Kok ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan kelelep. Ono anake ning jero tenange. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak geba itu kuburan pemula. Jadi kok tuh guys tahu mati aku ning kuburan ibuke. Jadi pangeran ngelingno. Wa ansaakum sak terus sesuai antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro. Apa nak jarane? Koyo tirem-tirem. Karang. Gak setengah kan ana kewan koyo tirem. Kaya karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil maksudnya. Ya pokoke ngene iku sing nempel kerang so ora rono piong kono. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora rono. Kerang ku ning gone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero ijek ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan dia anak putu iku wong dekne apene pinggire iku yo watu keras. Ya udah dia anak putu, jadi rezeki. Terus kerang sekeras itu ya, deknya itu bisa tambah gede. Terus oleh gede nol piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Nah, pemenang ngelola uripe manusa, sing iso gadekno mobil, gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali wae. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Kene delok urip wong sugih mulya terus mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa min batin fil ardi ila Allah wa terus tertanam. Hingga urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting yo ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat yo nyekseni kekuasaan. Mulane jari Sidina Ali, sok aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka syafa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kena apa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge matur. Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya nek ben aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin.
Jadi iman kudu sampai. Ku nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghatullah wa man ahsanu minal. Mergo sejarah sibgha iku enter ki maksud. Dadi kok baju putih ini dicelup terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghatullah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi wis ora logika meneh wis ngono. Keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gowane sawi sumbut jalalan sumbut. Iman tak kok iman rebuka mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat mah marbuka. Aku sing biasa ngaji tak wanrang marbuka, mana aku tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ana kancane ditakoki marbuka. Gak trimo Dik, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki marbuka. Pemene guru tafsir wah. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-e, nek gurune nek sawah ora. Semulang sih apa? Takoki. Eleng-eleng. Dadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Abid mulai mikir tadi. Wa id antum ajinnatun fi butuni ummahat. Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu pola ya mau misalnya mau renang ora keleleben kowe. Wis tak pengen. Nah, Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman ke dadi mani iku iso ana zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek gawe konsisten ngono iku ya ora gampang. Ora irongem ning gone cicok misal. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip mau ndelok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sing tekem iku mati ya. Dadi ora kober delok kudrohe pangeran. Dadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa urip urip mlebu swarga mbahmu. Mesti ngono. Tak yakin mesti pangeran tersinggung. Nah takoki pangeran kudune gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaane jenengan. Kenapa mati? Mun wisata teng donya pun bar, kantor wisata akhirat. Lah delok apa? Kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip siap Gusti. Tapi delok tok. Lha tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Ora tau syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko ya ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye cocok ngono. Terus jare kancane kok. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lha itu ana Qur'ane teng surat Safat Mas. Iku lho. Yaqulu inna kalaminal musaddiqina idza mitna wa kunna turafa idzaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawahi in kita laturdin walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdarin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga iku ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dicak mlaku-mlaku mbek pangeran neraka. Apa aja kepleset lho pokoknya. Makanya ini kono fatola apa? Fatola. Dikasih satu jalur melihat. Farawahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawah ing kita turdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh wae aku katut kowe ora sesat kowe kowe. Terus walau la ni'matu rabbi lakuntum minal mukhdarin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi lakuntum minal mukhdarin. Terus kancane itu afama nahnu mayyitin. Kowe lek sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati. Aku mau mati pisan tok ini ya ila maut tenaku. Aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Ngene mlete mu jontekno ning donya, paham. Soben cek hak mlete ning ndi? Akeh-akeh. Rasa digo akeh-akeh, digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin iki maksud nek mlebu swarga iku nak
Sing zaman sholat jari ngeleti keramik, zaman sholat jari rantuk duwe kan dinyak-nyakan. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Dadi dedame wis gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi digekno teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyalur dendam maksudnya. Mergo ibu swarga tok, kok ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham lho. Iku kan ra lega. Ora lega ayo. Ben. Ora war. Kaya mlebu swarga ya. Ya intine ngono. Dadi pangeran iku nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin doa muga-muga ya orang. Misalnya Tuhan kok bojone elek dinyak Ki Mansur atau dinyak wong kok bojomu elek. Sampeyan kok bojone ayu digandeng. Dhewe ayu di ora gak ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan. Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu ngenyek orang Islam itu terbelah. Iku mundip mesti dikai balkon terus ngenyek Donald. Kosel logo. Sugadi saiki. Oh. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus afamanah nu bimayyitin illa mautatun ula. Dul aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntu minal terus muni apa manah nu bimayyitin. Dul aku saiki mati ta ora. Gagah pura karuan. Udah dari bro, agak beri. Itu bro, nih perencanaan bro. Gagah bro. Kita dari. Tunggulah. Tunggulah perlanangan sih toh. Apa beda kelas? Masa aku bodoh kayak gue ini? Banyak uangnya pak. Terus gunanya apa? Beda nih guru kayak murid. Oh, jalan ini benar beda nih. Apa ini mas? Jumlahnya bodoh tapi ajunya beda. Kelasnya. Sing bojomu paling tepono arek sithik-sithik nek. Tetap gak mungkin guru mek murid padha ora mungkin. Ora mungkin gak sopan iki. Oh, jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok penting apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yanzurun hal tuwibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayyinatin. Dia mau kula suwun. Misale sampean percaya nak is mati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafik. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira. Malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku bar mati ya gitu. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah isi manem ngono iku ala bayyinatim. Sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis koyo kula ngene. Urip de murid ra jelas ya nyaman, de murid jelas ya nyaman. Dia muhibin ra jelas ya nyaman, jelas ya nyaman, kabeh kersane Allah ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. No tamu itu mangga-mangga no barang wis ganggu dimanggakno barno ya tapi wong dawuhe Nabi kok hormat tamu ya hormat sakadare. Tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Ya engko takone akhirat gajarane akeh di ora roh. Cocokan napa? Sing jelas mesti ganjaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran iku ngaji. Ora ono ning hadis wong suwan wong alim sahalallahu ora ono sing ono man salah katori kon yaltami sufi. Nang ngaji be wong alim untuk ganjaran. Nek sowan urung roh hadis ya. Mbon aku roh ya ora roh. Nah aku ora roh. Mau marah ya ora roh. Karuan yakin yo ngaji wis karuan. Yakin. Wis karuan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas. Wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik. Wala khairu fi sa'irin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase wae. Ya maksudnya biasa wae ora usah. Wae ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume pangeran senajan to ora iso nglakoni. Makanya tadi saya itu gak pati cocok gitu. Imam Suyuti dalam hal ngendikan
harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang, perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi. Kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan bersifat etis, apa? Etis. Orang pantas kowe ejek medhit kok ngongkon wong lomo. Itu sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nek kowe aturane kudu sempurna ra sakake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas ngene. Cung bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh, sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Nggih. Terus nek anak ono ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Ya ta ora? Nggih. Cung hafal Qur'an, bapak hafal sik. Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamalo dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji wong alim. Ben urutane ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usule fatwa ngomong. Cok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya sendiri. Makanya Nabi kadang ngendikan mangqala wa dakhalal jannah. Kadang Nabi ngendikan sampai wa in zana wa in saraka karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok dul. Kono mondok ning sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya paham ya? Alhamdulillah. Duh pinter Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru itu ibadah, bodoh itu so. Ya sih kok enggak jadi. Enggak, ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham, jujur itu untuk kan. Tapi nyusahno guru iku tuh. Ya nak muni paham. Nyenengno guru. Tapi ana bodoh ini ya. Ya sebab dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Engko malaikat sing ngitung iki ora usah melok napa. Wa kadzabtum bi. Ya pokoke syarat iman bi ala bayyinatin. Dadi iman kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi iklan barang hak. Gorono bi bi rabbi khaisu asyraktum bi rabbi iklan pangeran ingsun. Manane ya pokoke sing barang hak. Khaisu asyraktum sekalian nglakoni syirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sanding ingsun mau te apa wae tas tak jiluna kang ngesusoni sira kabeh bi ing mamnal adab sange siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso iku wae pangeran aku dhewe ora iso dari kanjeng Nabi. Inil hukmu illa ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe ya tambah sugih tambah makmur. Lah nek kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa mal hukmu ora ana keputusan dari dalika wa khairin dalam kono-kono kabeh wa dalane dalik illa lillah yaqusul haqq. Nggih nek sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusu gitu. Yaqusu. Nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api idat sing ngekeki keputusan. Ayul hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Wis sampean apa? Ya kof sot to. Ya kliru betul. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine ku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fikiraten yakdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiraten yakusu. Paham? Itu pinter Mas.
Ya, paham ya? Ya sing ngono dipikir-pikir dhewe bro-bro ngono. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh la ana inti umpama sak temenan saningsun mau perkara tas tak jiluna. Kang kesusu sira kabeh iklan malaku diyakine den putus sapa amur urusan be ini antarané ingsun wa ben aku antarané sira kabeh. Di an uajjilahu gambare arep yen to ngesuk ingsun adab laku mare sira kabeh. Wa astarikhalan istirahat sapa ingsun. Dawuh Kanjeng Nabi, umpama aku dehak adab dia ngelola bledek tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sama Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran ya ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan jare Nabi aku dikai wilayah iku. Oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kullau ana inti matas tajilu nabi laku dial amru baini wa bainakum tak segerakan ono adab terus wa astari aku iso san. Ya, tapi nabi kok kepengin santai. Iku terus nabi opo kan. Ngene diuji di umat yang bulet-bulet napa? Lah iku tantangan. Lah saiki gak rahmat bulet sithik durasi. Durasi. Yang kudune biasa wae napa? Biasa wae. Pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae. Nabi ngadepi wong kafir wae. Biasa santai. Ora apa-apa, santai wae. Dan Nabi tetap radike otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan dari Nabi tak segera no benang tuntas. Jenenge apa law anna inti ma tastajilu nabi laqudiyal amru baini wa bainakum. Bi an uajjilahu lakum wa astari ha. Tapi walakinnahu Allah. Tapi iku kabeh kersane Allah. Tetap itu wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mak enake tok. Wong sing gedeng Kanjeng Nabi ya umate pangeran. Atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhire sing diparingi tobat ya pirang kaya Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhire elek ya kathah kados salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Wis biasa wae dikelola sing apik. Wis ana kiai kok umate mlenjat kaget. Kanjeng Nabi kurang apane? Sak laba iku sangka hamamatul masjid, merpatine masjid, akhire mata munafikon. Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang napa Uhud. Akhire napa sing rasa. Mare kon ngono apa ya mukallibal qulub sabsib qalbi ala din. Hanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Wih, gue serakar karo dunia rusak. Mengenai terus pengiran dicabut, wah repot ini. Tak ceritanya ya Nabi Musa, dia mau tiru. Kau niru lah ya bakal mandi, gak apa-apa. Nabi Musa kan muangkel be korun. Kode melarat, umatnya ya melarat parah. Rompong meliti nerek rawan jenenge korun. Wes toh apa-apaan ini. Jadi kuncinya gudang weh digawa bro. Latanu ubil osbati ulil. Jadi sing go kunci, lawangnya sepiro, sing go kunci weh. Kuncine ya iku sing gowo wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhe kaya apa isine. Nah kotak muni kan cilik umpama ana dhuwite iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil melowe te pakon. Fakharaja ala qaumihi fizi nanti. Qala alladziina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laitana mislama utiya. Yang geruang seneng duwe iku ya rada sak nasab ambek. Mulai tenar kan jenenge. Singkat cerita itu pangeran Nabi Musa itu mangkel ya. Nabi Musa senane protes mbek pangeran. Tapi wong disayang pangeran ya. Pangeran seneng ae. Kadung seneng wis piye nah. Ki ora usah tiru, dene kadung senengi pangeran. Gusti, jenengan niku aneh. Wong sing Musa-Musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Cara kowe dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habis sih. Pangeran ngendikan ini, pangeran yo, wis ngene sakit akei kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lho, nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan korun. Wah, akhirnya bumi mangkap telan korun. Nah korun niku ya pancen bakat elek. Ndak ada muni ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung kliru, korun kadung. Iku pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa istaghosa bila akhstu. Korun klirune lho sak ojo tolong kowe, ojo tolong aku tak urung. Jadi pangeran saking ngampike. Umpama korun kok muni ya Allah njaluk tolong aku. Ya Rabbi ya Maula ya tak tulungi. Lah kowe njaluk itu.
Aku ambek koron. Mulane agama iki ben dikelola pangeran, ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine sik wangkot wong trimo. Mangkel mbek wong tetep main patok. Nah pangeran tetep yak balu tobatul abdi malam zuhur. Jajal kiai lho mbek sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato rambut sangon dititeni ya. Tapi pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa? Nyangoni ra tau apa ra tau. Ngurmat. Coba. Mencari pangeran jaga. Kok sadar kowe oleh nemen. Lau iya ya istaghatsa bil akhstu jare pangeran. Empok njaluk tulung tak. Yuk tau pisan. Punjak iku pangeran wis ra tau nyerahno apa bumi nang. Ya pokoknya manusia apa ya pertama ada Musa. Lah aku lah cara dikei yo ngono, Mas. Habis sih mesti tuh. Oh, tak kon habis ya. Oh, tak habis ya. Terus yo tolong aku. Gak. Jadi ku pangeran kayak apa? Korun saja di lau iya ya istaghatsa bi la aghstu. Ada dia. Kalau mau hadis nganti nangis. Kayak apa piye pangeran? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adziba. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso mat, aku nak mbok dikte ngono ora iso. Tetap iku wilayahku. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang Uhud. Oh, ini terakhir tak wacana takbir ning apa, Mas? Bajuri yo ngono mbok goleki ra roh gone. Awas sin-sin wong. Masalah mau lho adus yo. Gak bendor roh kalau acara yang seremonial tuh seremonial ya. Jangan sampai nanti semuanya yang ngaji saya ini nah ana wong kafir masuk Islam ketemu ning bis misalnya Gus Hafiz ketemu ning bis. Saat itu juga Mas senajan to pakai bahasa Indonesia, cek basa Jawa, cek kromo inggil. Jogja yang ngoten ngapunten Gusti kula kafir menani niki menyekseni jenengane basa kromo inggil ya penting. Ya nang kitab kula niki juga cetakan kitab awal. Kitab Haromen nomor 80. Yang jelas bab mandi wajib ya utawa iftisalat al-masnunat sampai sing wajib. Pokoke bab adus. Mriki wal iftisalat al-masnunat sampai mandi wajib. Pokoke melok bab ngesuk bab adus. Kula waca niki nomor 80. Kan maca kowe malah pilih malah saking muson. Ora kok suudon. Suul yakin. Suudon ke apa? Lah motor lagi roh motor iki. Ngerti. Kok ngakane golek wae. Jare musa ada ora tok lho piye. Aku mangkel ono kiai ngaji cek golek halaman. Ini mangkel. Ora profesional ora. Salam tambah atau roh gone kok bareng ngaji. Golek halaman. Cara aku wong sing profesional. Misalnya ngaji dek loro spray. Lah kira-kira salam tempel pas loro spray riyen belum bisa sakit. Fair, napa? Fair. Loro aku itu loro-loro sithik. Karena kita pas untuk rahmat loro lah ditom. Jadi itu cara aku loh. Lan kula nu alhamdulillah kula ngaji. Kula bolak-balik nang Jogja nanti kula loro nemen wae ngaji. Biasanya karena kula rapati rodunya jadi baru kaya rapati rodunya. Produk rileks. Sekali kalau seneng duit tuntas. Kalau waca. Gua baca kowe ora kowe sing alim yo akeh ini mau cilik guyon mawon. Gua nak tenanan yo ora. Tapi yakin cara rata duduk halaman do golek orang soro. Kira-kira. Golek itu sebagian macane grupi. Malah nerkep golek rujuke domir waktu. Jadi bismillahirrahmanirrahim wa ghusilul kafir idza aslama. Ya kata takrib itu sebaiknya kalau orang kafir masuk Islam sebaiknya mandi. Itu dikritik sama Bajuri karena artinya apa? Memberi jeda. Paham ya? Kalau wajah kritiknya Imam Bajuri. Tapi tentu yang dimaksud takrib ya ada seperti itu. Tapi ini mau cerita ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu la sabila ila takhiril islami ba'dahu. Setelah seseorang menyatakan Islam enggak boleh Islam ditunda. Meskipun demi untuk mandi. Bal sarrahu bi takfiri man qala lil kafiri ja'al yuslima.
idhab faktasil summa aslim. Bahkan banyak ulama yang mengatakan sang ustadz tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam, kamu mandi dulu baru Islam. Itu kiainya malah jadi tersangka. Nah, liridohu bibaqaihi alal kufri tilkalah dota. Karena artinya Anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Pemenang jagungan saking budi. Mau memiliki nitih nopo. Sehat toh tambah. Lalu nak percaya kenapa hukum ini? Nah kalau ya setuju nganti kayak ini kafir ya, itu so gede lah. Imam Bajuri kalau orang tak protes. Gampang nih darah nih wong apa? Kafir. Dia ini ramen ono kopi sebelah yo. Nah ini dia menamuni apa? Kafir. Gue yang muni dosa gede tak salah nih mas. Ojo muni apa? Kafir. Gue tak perlu aneh. Paham ya? Ya rasa kafir ya, Pak? Salah. Dosa gede itu dia. Apa nih dosa gede? Dosa gede kan sudah biasa maksudnya. Sudah biasa kalau subur masa murah dosa gede. Masamu kodok subur dosa. Makanya gini ya, ilmu itu harus bayina tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh, kayak Mansur. Asumsi yang fisik. Apa? Fisik. Misalnya gini tadi kan tak contohkan tuh orang serbanan nih. Misalnya ono wong rong adus ya bledah rong adus. Terus ono kecelakaan ning ratan. Berhubung ngrasa ora ideal sik tak adus sik. Nah baratus awak resik lagi tak tulungi. Kira-kira wong ngono iku bener ta ora? Kalau sekedar kecelakaan fisik saja ada usah nunggu mandi, apalagi ini kecelakaan akidah. Maka saat itu juga harus diselamatkan. Cuma nyon sewu klirune Bajuri kok nganti kafir. Dene ra menangi kubur kok. Cara kula itu salah ora. Salah. Mosok kiai darane wong kafir. Tapi jelas ngono ya nek ana wong kafir aja kenalan lho. Nek ana wong kafir, Gus, kafir kula badhe masuk Islam. Nggih pun. Jenengan basa napa? Jawa, ya Jawa. Nggih, pangeran namung Allah, nggih pangeran namung Allah. Paling gak misale rung iso nglafadzno Mas, muni nggih. Kan ikrar apa? Nggih, ikrar. Oh, tak enggak ada Tuhan selain Allah, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nggih. Iku sing urutane ngono sik. Berarti iku wis ikrar. Lah nggo ngresmekno lagi dilatih. Sadar. Jawa wae Mas apa? Kan Islam Nusantara Jawa. Mergo ora mbok latih bahasa Arab. Latihane tok iku rusak syahadat. Lu kan akhirnya syahadatnya tertunda latihan bahasa Arab. Tertunda mandi gak boleh juga tertunda latihan bahasa Arab. Ya setuju ya? Lah nanti kok soal seremonial gak apa-apa, kapan-kapan di masjid di syuting gak masalah. Sempurna Tuhan ya. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa sallallahu. Terus aku donga, Allahumma ya Allah barik wa ta'ala. Wis ora penting acara-acara ngono. Sing penting ku selesai apa? Selesai. Kalau waca. Tapi mau sing takbir ora usah dijero-jerokno. Mergo dekne libaqoi liridho bibaqoi alal kufri muktil kalah do. Padahal kayak apa lahdo itu kan waktu yang sangat singkat. Nah, bayangan saya kalau ngaji di mana-mana bilang, bayangkan kalau pas mandi terus mate. Kepleset. Kan dia matinya masih status kafir. Dan itu salahnya Pak Kiai tadi karena belum mensyahadatkan. Coba kalau sudah disyahadatkan, matinya akan keren. Mata halal Islam. Ya, makanya ini penting, ngaji seperti ini tuh penting. Cara itu nggak urut. Gak ada istilah. Mau ngaji relax, ngaji tenan aja mesti paham, relax ya mesti. Jadi logikanya pakai itu jelas. Karena tadi andekan tadi kepleset mati kan bahaya tuh ya mas. Pemenang pas ngeterin mau saking bunti. Boleh selesai. Mana cara gula ikrar sih mas, tenaga muni balas sih kapan. Tapi nanti terus prosedur iman dulu, setelah itu Islam. Karena kalau syaratnya Islam kan memang kalimat itu ditentukan sama syariat, yaitu memang dua kalimat itu. Tapi kalau iman kan enggak mas, mujarodut tasdek, ikrar atau paham ya? Jadi nanti enggak apa-apa ya, dilatih dulu, iman dulu. Yo selesai ini tiada Tuhan selain Allah. Nggih Mbah Muhammad Rasulullah. Ya nggih. Ya itu imannya benar kan? Iman kan mujarodut tasdek, tapi kan prosedur Islam anutku bisyahadat. Dan kita latih bahasa Indonesia, saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Seperti wajah Allah, bu Allah, wong jenenge mukadimah. Namun Allah ya aja bener no. Manane ya Allah.
Kan itu salate ilat, orang salah hati. Ya jadi jelas ya, tapi kalau sing enggak sependapat dengan sini itu istilah kafir. Kiai tadi di makanya penting ngaji ke wong urip tetap penting karena tadi ulama tertentu kadang pakai istilah standar dulu padahal sekarang sudah enggak. Ya salah gitu saja lah masa wis ngislamno malah dihukum apa gimana sih? Kan ya salah. Wah.